Kapalanata sang Bathara Kala katemben kala momongso marang sipating jamanungsa katitik tasih wonten daging kang nyelilit wonten siyungira Bathara Kala. Saking dukaning Sang Hyang Guru liling Sang Hyang Guru kagungan asta sekawan. Asta ingkang kalih werik maning Bathara Kala, asta ingkang kalih nyandak siyung kanan kelawan kiring. Sukuling guru jejak dadaning kala siyung kasempal sembarang pal kapan apa-apa. Kodoh. Surem kewan kara kingkin lermanguswa kang layon denyo ilang memanis watananira layong kumbal kucem ranyo maratani aduh Bapak Guru aku mbok sembah siungku padha karo ngilangi daya kekuatanku banjur aku lumpur ora bisa nglawat piye Bapak aku nyuwun senjata pitu biswa kowe kaya aku nyuwun warasna Bapak aku ora ngrumangsani luput kok dadi mbok sembah sing kaya mengkene Bapak. Ait mengkono Bathara Kala jeneng kita iki wis nerak pracak nerajang angger kumawani memangsa marang sipating jalma manungsa kuwi kepiye lho kuwi mau tak anggap kewan kuwi sak temene menungsa Bapak iya kuwi manungsa kang lagi nderek slegene ngaring kok banjur mbok saut mbok mangsa dosa apa kang bakal mbok sandang aku ora nyengaja Bapak ora tak jarak tak kira kuwi mau kewan Bapak. Aku nyuwun pangapuraku warasna Bapa. Ya. Yen panjenengan iki orang rumangsani luput sak kita. Wene ya kuwi. Senjata pitulung sira bisa pulih waras kaya ngene. Saranduning badanmu bakal ndak wene tulisan kang mapan ning bathukmu tak paringi tulisan ya kuwi para waning dumadi. Dene cetakmu tak wene tulisan sastra cetak dadamu ya gondak wene tulisan ya kuwi sastra dada ya sastra bedati ya rajah kala cakra lan gegermu tak wene tulisan ya kuwi caraka balik lamun terus tak wene tulisan mesti bakal bisa waras kowe kaya ngene nggih Bathara oh ya Bapak. Wah. Nyaksa reka gigi kenyole prapoto abang kaulakar mangmuh mungsu aming awan oh ya popo banget
ngaturake kenging penuhun ingkang datan pepindhan bareng aku wis mbok wene tulisan ana ing saranduning badanku bisa waras pulih kaya nguni Bapa. Yo nggih Bathara Kala ngerti tulisan kuwi tak papanake ana sakjroning kulit sak jabaning daging ora sak dengah manungsa bisa nyumurpi lan bisa maca. Lho lah banjur kepiye maneh Bapa? Lah sing bisa ngerti tulisan iki sapa wae. Ora ana liya ya mung ana loro jagat kuwi ingkang siji Kang Rama kang bisa maca tulisan ana ing awakmu. Lan kaping pindhone ya kuwi sedulurmu kang tinemu tuwa. Kok mengkono kuwi apa ana werdine? Ya ngerti ya. Mularpa sira iku sekti mandraguna. Waskita lan Begdaya sing kaya ngapa sira aja nganti wani pisan aja wani karo wong tuamu ping pindhone aja nganti wani karo sedulurmu tuwa. Wis sedulurmu tuwa kuwi besok minangka gantine wong tuamu ora ana. Oh iya. Mula eling-elingen besok yen ana wong kang bisa maca tulisan ana ing awakmu kuwi anggapen sedulurmu tuwa kuwi kudu mbangun miturut sakreh perintahe Bathara Kala. Ya ora ngestokake dawuhmu Bapa. Saiki mengkene Bapa. Dadi sing sak benere sing tak pangan kuwi mau menungso dudu kewan. Ya ngerti kuwi manungsa kang lagi nder sregane ngaren. Oh lah dalah ya. Yen ngono wiwit dina iki seksana bapakku wis jeleh wis ora arep njaluk pangan ya kuwi padas curi klikaning kayu gapok aku nanging njaluk pangan daginge manungsa lan aku njaluk ngombe getih manungsa Bapa. Wah tak kados pundi Adi Guru. Wangunipun Bathara Kala menika tuman sareng sampun ngrasaken daging manungsa. Inggih Kakang. Ya. Bathara Kala arep dikaya ngapa sira iku putraku Atmajaku. Paribasan anak wajibe bapa kang pinangka dadi pradah ya wis tak idini yen menawa sira bakal nyuwun daging manungsa nanging manungsa kang pinangka dadi panganmu ya kuwi wong kang nandhang Sukerta. Oh dadi panganku kuwi wong kang nandhang Sukerta. Iya. Lah banjur wong kang nandhang Sukerta kuwi wong kang kepiye Bapa? Ya ngerti ya. Lan mirengno sepisan ya kuwi bocah ontang-anting tegese wong ndek anak mung siji ora ndek tunggal kuwi dadi panganmu to dadi bagianmu. Oh iya ora ngestokake dawuhe Bapa Guru. Lan kaping pindhone kang kena dinarani bocah kedana kedini utawa kedini kedana tegese wong ndek anak cacahe loro lanang wadon utawa wadon lanang ku ya dadi panganmu. Lan sak bandure kembang sepasang tegese wong ndek anak loro wadon kabeh ku yoga dadi memangsanmu. Lan saterusé yen ana wong ndek anak loro lanang kabeh kang kena dinarani uger-uger lawang ku yoga dadi memangsanmu. Oh iya rakyat ngestokake dawuhe Bapa Guru. Lan banjur wong ndek anak telu lanang kabeh kang kena dinarani gotong mayit ku yoga dadi panganmu. Yen ana wong ndek anak telu wadon kabeh ku yoga dadi panganmu. Oh ya rakyat ngestokake dawuhe Bapa Guru yen ngono panganku calone akeh ya Bapa. Iya kuwi ana tunggal meneh ya kuwi bocah sendang kapit pancuran tegese wong ndek anak telu wadon ana tengah lanang ana mbarep lan ana ragil kuwi sendang kapit pancuran. Yen pancuran kapit sendang ndek anak telu lanang ana tengah wadone mbarep lan ragile yoga wadon ku yoga dadi panganmu. Oh iya ora ngestokake dawuhe Bapa Guru. Banjur isa ana tunggale meneh Bapa. Iya isih ya kuwi kang dinarani Pandhawa Pandhawi tegese Pandhawa ndek anak 5 lanang kabeh yoga dadi panganmu. Yen Pandhawi tegese ndek anak 5 wadon kabeh ku yoga dadi memangsanmu. Oh iya ora ngestokake dawuhe Bapa Guru. Lan mengkene nggih Bathara Kala yen menawa sira wis nyumurpi manungsa kang nandhang Sukerta kuwi mau kena mbok pangan. Ning yen nganti si bocah kuwi mau diruwat bilangi mula Sukertane cara-carane tetanduran wis dipageri, carane wong loro wis digoleki tamba kuwi ora kena ganggu gawe. Oh. Dadi wong kang nandhang Sukerta mau yen wis diruwat ditanggapake lan diwacakake buku Murwakala
carane wong loro wis digoleki tombo carane tanduran dipagri aku ora kena ganggu gawe Bapak ya mengkono nggih Bathara Kala. Oh iya. Ya ngono aku arep golek manungsa sing sajak sepun nyepelake. Ya anak sing wajibe. Diruwat ora gelem ngruwat tetep dadi mangsanku. Ya syukur sekedi jumurung yen ngono aku njun pamit Bapak mengko dhisik. Sirajak sesungguh muka selak muluk. Mung milik barang kang usah melok kowe mengko kena mangan manungsa kang nandhang suketa kang durung diruwat nanging nggonmu mangan ora kena mbok pangan uripe-pan kudu mbok sembelih luwih dhisik kula dina iki nyoh tak wene pusaka ya bedhama paesan nggon golek pangan ing Ngarcawata ya ra tak tampa tangan loro Bapak. Adi guru. Lugunipun paduka anggenipun paring tededan kaliyan pun Bathara Kala wau estunipun kekathan Adi guru. Mangsa wong duwe anak siji dadi panganing kala, duwe anak loro dadi panganing kala. Wong duwe anak wadon tentalima dadi panganing kala. Malah dalah mongko jaman samangke menika sedaya sami nuwun dhateng dawuhipun menika wajib kagungan putra mboten perlu kathah-kathah. Sekap kalutahe Dika amrih bangun keluarga sageta bagya mulya kok lajeng padha ngaten. Lajeng kados pundi malih Kakang badhe kados menapa? Bathara Kala menika anak kula. Mong anak polah menika tiyang sepuh binanga dados prajaling dipun tingali polahipun si anak menika leres menapa mboten? Menawi leres menika tiyang sepuh namung tutwuri andayani menawi lepat menika. Boten kados mekaten Adi Guru. Sak menika mekaten kiwala Kakang. Kula sampun paring dawuh kaliyan Bathara Kala. Najan tiyang nandhang suketa dados panganing Bathara Kala menawi sampun dipun ruwat Bathara Kala sampun boten kenging damel. Lah lajeng sinten dayang saged nindakaken para kala tapi kula timbul ngantos dimeni jambul kula dereng nate pengawuniani Kakang kados pundi? Sak menika paduka kula aturi mrepek kangge putra pun Bathara Wisnu ing sumados paduka dawuh dados dalang pengruwatan. Wados ngruwat kayan saguing Mala Sukerta Kakang. Mekaten kepareng paduka Adi Guru. Inggih Kakang. Kaya menika kula titip siungipun Bathara Kala. Kekalih menika paduka paringaken Puramaya Adini ampu anggunjali. Sumados dipun damel pusaka pulanggeni kayan Kyai Jalak Ngoceh menika menawi benjang wonten tumapaking Baratayuda Jaya Binangun menika ingkang gadhah pusaka menika pratamtu sampeyan adusungipun Bathara Kala piyambak. Oh nggih. Ngaku staken dawuh. Ning ati kula nyuwun pamit are tumreng Ngarcapada inggih mboten langkung ndek. Wah, dalah baik. Kecroh wae.